Cerita Alaming Lelembut anggitanipun Subagyo kanthi irah-irahan Bulus Misterius. Cariyos Alaming Lembut menika kapetik saking majalah Joko Lodang. Sugeng midhangetaken. Puluhan tahun kepungkur Rusdi lan Sardi kang manggon ing kampung Penggung Klebu Layah ing Kapanemon Kokap mancing ing kali cilik jenenge Kali Sipoh. Kali cilik iku mili mangulon banjur mangidul tempuk karo Kali Glagah. Rusdi lan Sardi pakaryane tani. Rusdi duwe sawah lan tegalan. Sawahe ana ing dul mulaan ditanduri pari menawa mangsa rendeng, nanging ing mangsa ketiga ditanduri palawija kayata jagung utawa tela. Dadi sawahe klebu sawah pada udan. Dene Sardi uga tani nanging ora duwe sawah, mung duwe tegalan kang asile pokok yaiku klapa. Sebagian wite klapa ana sing didheres. Rusdi lan Sardi duwe hobi kang padha yaiku mancing. Saben malam minggu Rusdi lan Sardi mesti mancing bebarengan. Mung ana ing kali kang cilik-cilik. Paling adoh anggone mancing mung tekan Kali Serang, Raga lan Bogowonto wilayah Kabupaten Purworejo. Malam Jumat Kliwonan Rusdi lan Sardi mancing ing Kali Sipoh. Kemis sore wong loro padha nyiapke pancing, kepis, cacing, upet utawa digawe saka mancung kanggo obor. Udakara jam 6 bengi Rusdi lan Sardi mangkat menyang Kali Sipoh. Bareng wis tekan kali, wong loro banjur wiwit mancing ing kulon Kreteg. Ing ngisor Kreteg iku pancen akeh iwake. Ana iwak lele, sidat, buso lan urang. Lagi 30 menitan Rusdi wis oleh lele lan sidat gunggunge ana 7. Dene Sardi wis oleh sidat 5. Ora let suwe wong loro banjur pindah ing kedung pinggir sawah. Ing kedung iku iwake luwih akeh. Rusdi oleh tambahan iwak akeh banget. Mengkono uga Sardi iya oleh tambahan iwak akeh. Waktu iku wis jam 11 wengi. Wong loro banjur bareng-bareng ketempuran kali jari akeh iwake. Sardi sejatine isih wedi nanging dheweke manut kandhane Rusdi. Wong loro banjur mlaku menyang tempuran kali. Wektu iku padang bulan. Banyune tempuran kali iku katon kinplah-kinplah kena sunare rembulan. Pancing durung dicemplungake, iwake wis katon pating blulung. Weruh iwak pating blulung iku atine wong loro seneng banget, awit Rusdi lan Sardi duwe pikiran mengko mesti oleh tambahan iwak kang akeh banget. Pancing banjur dicemplungake ing tempuran iku. Ditunggu udakara 10 menit, nanging ora ana iwak siji-sijia kang nyamber pancinge iku. Rusdi takon marang Sardi, "Jar, iwake pating sliwer mau padha ning endi? Ora ana sing nyamber pancingku." Wangsulane Sardi, "Mbok menawa iwake wis padha wareg, padha ndelik." Ora suwe pancing Rusdi ana sing nyamber
rasane kaya ditarik-tarik. Terus dimikir, iki iwak kang gede banget kang mangan pancingku ki. Banjur diabitake grubyak ketawel blub tiba ing lemah kang padha nela. Terus dibengok, "Jar, iki bulus, ayo diwangi nyekel." Sarti banjur mlayu ngewangi nyekel bulus mau, arep diwadahi kepis nanging ora sedeng. Terus banjur jupuk tas kresek ireng, buluse banjur dilebokake ing jerone tas ireng mau. Rumangsa iwake wis padha ora gelem metu, terus banjur ngejak Sarti, "Wis ayo padha bali wae, Sar." Sarti kang wis rumangsa ngantuk banjur nyagui sing gumunake iwak kang katon pating blulung nanging ora ana siji-sijiya kang gelem nyamber pakan ing pancing. Malah lagi sepisan iki Rusdi mancing oleh bulus. Wong loro banjur padha mlaku mulih. Sarti remasa gumun banjur kandha marang Rusdi, "Sajeke mancing durung tau oleh bulus." Wangsulane Rusdi, "Ora apa-apa, mengko diingu wae." Wektu iku wiwit metu dalan kang rumpil sisih kulon kuburan. Dalane munggah ora aspalan, kahanane adem lan sepi banget. Padang bulan remeng-remeng. Bulus kang digawa Rusdi katon obah-obah, suarane kresek-kresek. Obahe suwe-suwe saya banter. Rusdi celadu marang Sarti, "Mandek, Sar, buluse iki obah-obah." Wong loro banjur padha mandek. Buluse nyuwara, "Hi." Rusdi wedi banget tas kresek isi bulus njur diuncalake tiba ing lemah glunduk. Saka jeron kresek metu buluse banjur brangkang-brangkang. Dumadaan bulus mau malih dadi glundung pringis. Matane katon abang, rambute gembyak-gembyak. Saben glundung banjur meringis lan nyuwara, "Ihi." Saking wedine Rusdi lan Sarti ngambruk padha uleng-ulengan. Glundung pringise glinding-glinding sinambi nyuwara, "Ihi." Ngubengi Rusdi lan Sarti. Kaping 7 banjur ngilang. Wektu iku ana wong ronda loro pinuju mulih liwat dalan iku. Rusdi lan Sarti durung bisa tangi, banjur ditulungi wong ronda loro, banjur ditangekake. Bareng atine wis tentrem, Rusdi lan Sarti banjur critakake apa kang lagi wae dialami. Krungu critane Rusdi lan Sarti, wong ronda loro mau banjur gedeg-gedeg. Rusdi lan Sarti banjur diterake mulih tekan ing omahe dhewe-dhewe. Wong tuane Rusdi kuwatir jalaran mancing nganti jam 1 wengi durung mulih. Mula bareng Rusdi mulih diterake wong loro, bapakne Rusdi kaget nanging Rusdi tinggal nitakake kabeh apa kang wis dialami nalika diwedeni bajang kerek lan glundung pringis. Wong tuane Rusdi rumangsa seneng jalaran anake wis mulih lan slamet. Bapakne Rusdi ngaturake pamatur nuwun marang wong ronda loro mau kang nulungi Rusdi lan Sarti lan ngeterake nganti mulih. Senajan wis tekan ngomah, Rusdi lan Sarti isih tansah kelingan kedadian kang dialami nalika diwedeni bajang kerek lan glundung pringis. Wiwit kedadian iku Rusdi lan Sarti menawa mancing maneh ngati-ati ngedoi papan-papan kang kondang angkere.